nggonmu mlayu. Nggih. Sawangan watu sakmono gedhe. Oh, Sirahmu bentus ning watu, ora malah cilaka. nggih. Ngapunten nggih, Den. Jenengmu sapa? Kula Cempluk Warsia. Sembluk warsi ya. Nggih. Apa te perkarane kok nganti kowe mlayu-mlayu nabrak karo? Kula niki dioyak-oyak kalih pawongan. Nyuwun sewu. Jenengan niku sinten? Aku Raden Subroto, putra saking Kabupaten Kendhal. Walah, Mas Broto. Ngapunten, Den Mas. Kurang tata kowe. Kurang bapak pripun to? Kowe iki njaluk ngapura apa pancen sengaja, Lah kula njaluk ngapura kaget to. Njaluk ngapura ya njaluk ngapura sing mbok tabrak kok malah Jawa Tengah ki manungsa. Nggih napa? Apane Mbak? Kok malah mbok bener nek wong desa iki ngono kuwi. Ngapunten, Den Mas. Saestu boten ngerti nek jenenganipun jenengan sedang. Mergo gugupmu. Nggih. Ya tak aturi ngadeg. Kenapa-napa nih? Ora apa-apa. Iki nek ora jarak kok. Boten tipik ngono. Nah, Oh nggih. Jawi nek kok. sembluk waris ya. Nggih, Den Mas. Tak apura. Mergo kowe ora sengaja nggonmu njaluk ngapura karo aku. Tenane sapa sing ngoyak-ngoyak kuwi? Kula niki doyak-oyak adik kula jeng gendong namine. Ajeng mundhut bojo kalih kula. Gandeng kula niki boten purun kalau ajeng dirudo paripeksa. Dadi sing ngoyak to? Den Mas, saya Wes, kula kalih mrene ku. kula bayi. Hah? Sempo, Dalem. apa iki sing ngoyak-ngoyak karo kowe? Nggih niku Amit-amit jabang bayi. pripun to, Den? Lah iki menungso apa? Halah, niku pancen menungso, ning rupane kados bekecot moncrot. Urung ngantek moncrot mung penyet. Ayo bali sak Piye to, Di? Kalau ning mburi ana montor binyu ijo, siap. Mah, Gone lah sapa? gone sapa? Mas Dodok. Lah ora Menungsamu bono. duwe. Aja ngono ae. Wong wadon kuwi ndek penjaluk kuwi wis pas iku. Terus. Wong tak semayani bae kok ngono to kowe. Di. Ora usah ngoyo-woro. Lah sing duwe penjaluk ki ya sapa? Jak sampean Hah? ah. Aku duwe penjaluk ning dudu kuwi. Aja ngono, Go. Njaluk apa? Aku njaluk patimu. Oh. Di. Ayo bali. Mama, aku ki Dingkeni bapak Aku kae. mau jadi bojomu kok, Di. Wis dipasang terop, ditanggapne kebuar, blene ketoprak. Walik. Walik, Aku ngomong apa? tanggape, Digoleki ketoprak, tanggape kebo. ditanggapi rebu. Iku walik iki mau. Sing bener iki digoleki kebo, ditanggapno ketoprak. Ya. Lah kowe mau ngomong Aku ki nampa pradune cempruk warsi. Padole piye, Om? Jare ana wong lanang sing kepati-pati tresna. Dadi bener kowe. Kok guyu? Ora ngelo. Lho, Maca-maca. ngaca. piye to ki bapak karo ibu kuwi nek udang banyak-banyak dhewe, bagus-bagus dhewe ngono kok. Cempruk warsi iki ora tresna, ora seneng karo. Apike ya golek wong wadon sing gelem kok mek bojo. Sik to, Mas. Ing sekawit Bener rutin. yo cempluk iki wis ana bibik-bibik tresna karo aku. Lah terus, Bareng ketemu sampean kok njut malik sinyal. balik tinggal. Malik tinggal. Ora mengko sik. Wis jamak. Yen menungso ketemu menungso yen urung kenal kuwi yo tepungan. Jane iki sapa to? Sandang pengambungmu abyot jareku ditretes emas. Klambimu do ditretes emas. Pasuryanmu ganteng. Urung kan urung mesti kowe anake wong duwe derajat lan duwe pangkat. Sapa? Yen kowe durung ngerti domaku. Aku Raden Subroto. Surata. Subroto, Subrata. putra saka Kabupaten Trenggalek. Weh, Yes, ayo anake pengayo. anak ibu. Ngene lho, Mas. Iki
tansah sing. Ya ta? Luwih becik sampean nerusin aku tak yo terusne tresno karo Cempluk. Cempluk Warsiah ki pancen wong liya, Bu. Ha iya ngerti. Iku sanak lan dudu kabeh. Dene ngerti. Ning yen kono panelangsane Cempluk, aku yo melu tanggung Kuwi jawab. tak bahagia ning ora bakal nelongso. Dibahagiakne ki nek gelem. Lah nek ora gelem, apa Piting tresno jalanan saka kulino. Aku kulino srawung, kulino gandengan, kulino jajan. Terus wis tresno apa meneh? Tak pameri bondo sing sugih ra Pak Muda lho, Mas. Sapa? Bapak kuwi rajane para jin ning Gunung Pegat. Arep njaluk emas pirang pintal wae lakon kok. Denggolo kuwi dak andane bapak. Tenane jeneng Jadi Tresno apa-apa ki bapak. ora kena dipamari bondo lan donya. Mung ati pawita. Kuwi dak piye, Nak? Saiki yo ngono. Saiki anje ana motor gendong ya gelem. Ngene jengkeno. Sepesan menah aku kondolanku. Ora usah bacot mbusen karo Cempluk. Murungmu wae jengkeno. Ora sanak, ora kadang. Ora bomo, ora biar. Ning kowe wis wani pitutur karo aku. Padha karo madonke aku, Mas. Aku manah. Ratu Momo. Kaya desa ilawe. Nuwun sewu nggih, nggih. Kula tingali wiwit saking pengagemipun kok sanes tiyang tanipun ugi mboten tiyang ingkang andana waris. Nek mboten selak sampeyan iku kaya-kaya wonten putra darah ningrat. Ini akeh niku, ganti iki Cempluk. Ana wong ngomong, gawe ora. Nek aku kudu niki. Keparenga kula nyuwun dawuh, Geger. Estunipun sampeyan niku sinten? Kula menika Raden Subroto. Putra saking Kadipaten Trenggalek, putranipun Rumah Adipati Den Mas Broto. Lah kok ngantos tukar kalih ponanku. Jim gento niku perkarane napa? Perkarane nggih namung Cempluk Warsiah. Cempluk Warsiah. Cempluk Warsiah menika badhe dipun tresnani lan jin gento. Nggih. Nanging Cempluk mboten purun. Terus? Nyuwun tulung kalih kula. Nggih. Jin kutha kula imutaken mboten purun, kapara ndadosaken sulaya. Nggih. Kula wau nggih kados ngaten. Kula ditlikung badhe dipun paten. Nggih. Ngoten gunae. Nggih. Cempluk Warsiah mbok pek bojo. Aku seneng ana tetembungan bondo ora kliya. Nah ngono lho, wong tuwa iki
pikirane sing bener. Rungokno yo lek aku tak ngomong yo, Guys. Marang wong lanang sapa wae. Wae sapa sing seneng cemplok monggo janji cemplok ngimbangi tegese padha senenge. Sok kala moksa kita ngembang gegarane wong akrami dudu bondo dudu namung ati paitane. Rene kuwi seneng semua ora dadi. Luwih apik lho iki bocah ganteng. Golek wong wedok liyane engko tak lamari. Saiki aku ngerti Dewa. Rene tembung sing ndaki-ndaki mau. Bareng kowe ketemu Raden Mas Broto putrane Bupati Gareng. Cetha, sampean nampe aku mergo siji rupa. Sing loro aku jin. Ya lah. Kowe kepengen kondang. Kowe kepengen sugih. Mergo kowe tanutun kowe nek ramangan beras ramangan. Iki anak Bupati, kowe pengen besan karo bot. Iki banding-banding nih, tanding-tanding nih. Hei, kowe iki bocah. Nak ngomong aja waton ngomong yo, ngomongmu kudu nganggo wadonan ngerti? Aku redan bondo, ora edan mung aku wong tuwa, mung tut furi hendeng karo kiamat ngerti? Pande, ora bakal kalah karo si. Ya sik. Semblok kuwi dudu barang. Wis iki barang mati. Wong kuwi duwe rasa lan pangrasa. Lah anakku tak wis mati. Udah kudu manut kebo. Lho, rambiyen. Saiki kudu budhe lanut. Wis mah. Bakune kowe nek ndek mantu aku isin. Bakune nek kowe duwe mantu aku samarit-marit, kowe besan karo garek. Ya nek. Ya ora wong tuwek omong apa ngono kowe. Gambarnya malah api yang ini. Gambarnya api, Pak. Ini api. Gambarnya api. Ini orang mebu.
ketuhanan lan Kanjeng Dipati dipun nurunkaken jalaran Raden Mas Subroto boten mapan ing Trenggalek. Bebesanan diwurungke. Bajingan wong Trenggalek. Kowe iki mung piye to ora kok pateni sisan wong Trenggalek. Ape tak pateni wis kadung merucut kan. Niki terus piye? Aku sakne seminten nek ngene iki. Wah, Lah terus piye? Pak. Wis tak godhogno banyu Pak tamune. do meneng. Aja domong. Sake. Tengah. Kok ae. Pak. Iya Lento. Piye mau Pak tamune Pak wis tak godhogno banyu kok malah ora ono. Tamune wis lunga Lento. Do meneng kowe kok aja omong akeh kok iso sake. Lah kok piye to Le? Sakenane piye wis tak Iku godhogno mau banyu. jebule patih saka Trenggalek, Nduk. Terus Omahe bodo paham iku lho. godhog. Heeh. Ora kebeneran Le. Iya, nggo modal. Ya. Iya Le, Sing jebule rene ngabarno nek Den Mas Broto minggat, kowe ora sida dadi nganten. Ora sida dadi manten. Sake. Sakit kok ngono. Ngene iki piye? Anakku. Ton. Tangan ton. Loh. Banyak. Anakku kok siji kok galegel. Ton. Kali tole. Siji piye aku ora ngono. Aku arep dadi manten. Ton, piye ton? Ele ndondek ton seminten. Apa? Yo kene diurusne, Pak. Ya mula saka curi yo ton sing sabar. Sing sareng yo ton. Lanang akeh. Aku ape dadi manten. Saru yo ton. Salin. Aku ape salin, ape dandan. Iki piye iki? Sikono medhakku, Mbak, sikono medhakku, Mbak. Tuh piye? Wis aku udah mari dhewe aku. Mari ku piye? Anak mung siji kok ngene iki piye? Sake. Ya. Yo yo. Tinggal tak gorong. Dale. Aku ape dadi manten. Apa ape dandan? Dan. Begila. Ya. Iki piye iki? Aku ape nganggo kalung Mas Inten Jemerung. Mas Inten Jambro. Iku ora kalung ya, Nduk. Kalung Inten Jemerung. Iku kacang goreng direnteng-renteng. Dicampure dhuwit 5.000 alah ya. Aduh, Ton. Inten Jemerung iki lek antake kok malah ngene. Piye nganton? Anakku nomor siji. Anakku mek siji lho, Ton. Wes kok ora sambok pikir tak golekno wong lanang sing bagus. Mas Broto. Mas Broto. Iki aja melu-melu. Wis go. Gambar iki. Ben ayu kan ben Ayo ayu. lele ya. Iya, Mas Broto. Mas Broto. Iki kok melu-melu ngene. Ora sakit ponakanmu. Kang karuan Kang. Karuan kepiye? Wis abene dan sing udah mari ya. Edan sik mari bosone endi edan sik mari. Wis go iki lagi stres iki. Rangke-rangke wong ngene iki. Mas Broto. Mas Broto. Ora ana Mas Broto. Halo. Halo. Sayangku. Iya sayang. Posisi di mana ya? Aku nang tengah tebunan. Wae. Mas Broto. Dale. Aku lagi Mas Broto. Alah ngono. Aja buka pintu. Saru.
Dan semeton alah ya piye lah ya. Aja munggah ya Nduk nek urung tuk duwe akeh. Alah ya. Re dituntut re ponakan re. Ayo ten. Suwe ora ketemu karo siswa budaya lho ten. Aja balik-balik nek urung kebek plastikem ya. Ayo ten sing rata ten wis ah. Kowe aja begok arek. Ponakan ditutno.
Ditapis yo, ditapis. Ayo Dan, piye ya? Ayo Sin dihorekno Sin. Taboy horek Sin. Wes, ayo suminten ben rontok kabeh.
Wes Dok, iki lakone ra tutuk iki kok. Iki kok neh Pak, neh. Wes neh, delok neh sin lakone sin. Nek lakone ra tutuk piye? Oke, nggih Bapak PPD. Ayo Bapak BPD. Sebentar edan. Cukup Mas, munggah. Wes. Ki kowe nek ora ndang munggah, ngono unen-unen numpak becak ngombe sirup, Nduk. Ketoprak nganti surup. Ngono, ya wis ah. Kok aku bagai sawerane lho. Wes. Ora ana Subrata ya. Kan iki goro-goro cempluk warsiah. Kira dadi mantune galek. Wis tak goroke gulune kan. Kelek. Mas Broto nggone